Di? Oh. Oke. Baik, ini gabah apa tuh ya? Rambut. Rambut. Gabah. Tapi kan gabah loh. Rambut. Hmm. Gabah empuk loh. Iki senengane sing empuk. Ya gabah kan abot. Nah, ini gabah iki. Gabah. Ini gabah. Gabah. Lagi panen. Wah, temu di? Oh. Oke. Oke. Perane jenengan panen apa to, Mbah? Panen mawon. Panen apa kan? Basah ikan. Lah ngira. Yang ini kira rak keluwetuk, lagi mana ikan ditumpuk-tumpuk udah. Ini lepnya ora bareng saiki. Awal kalau iki geger. Tumpuk ngono rendeng ya. Anget berkumpul. Lah tak pikir singkilan niku nggih anu. Napa? Gabah. Lendi. Kae tumpukan Rambut. Gabah kabeh ngono biyane ya. Lah ya. Ya dipijet kuwi. Tak delok, bah lagi tumpukan akeh aku. Klaru ning patikan karo tletong wedhus. Oh niku? Oh. Tletong wedhus. Kok nang pacitan aja menembak. Lagi golek wong kono lho. Digoleki wong kono barane bawa kentut. Dik digawakne Iya, omahe bojone patikan yang tapi gawakne wong kono. Oh, ngapain ndi nang kono pacitan. Acara apa ki? Piye? Golek empumpuan ngendi iki? Lah ngendi sir ngempuk? Ayo. Warunge Mbah anu kae urung buka ya. Urung. Iya. Oh, emase olahraga wingke. Nah, golek empumpuan. Urung pumpukan jengko. Ayo. Iki tak jogging sik dhewe. Jogging. Ben kok ben Ben kuat mangan. Kuat. Oh, Kuat mangan. kuat. Dene awake dhewe mendina ngene iki ya. Sehat, Mas. Sehat afiat. Artisku jalan-jalan iki lho. Ben sehat. Heeh. Ben jare gadis aja. Iya. Tapi esuk wingke golek ayam potong, aku senengane utuh. Oh, Ayam potong. dipotong-potong. Iya. Nglimprek. Anune ra kuat. Mesine under dhewe. Ayo. Pernah benesuk tuku aku mau. Iya, wis kaya Bengi perkanggo. Nah, kurang anu ayam potong lemes kok. pelo. Iya, pela-pela kaya amat. Masa rumusnya ora ngerti. Iya. Dah, sekian dulu. Selamat pagi, jangan lupa subscribe, like, dan komen ya. Dan kudoakan yang melihat videoku kudoakan panjang umur, murah rezeki. Amin. Dan jangan lupa subscribe. Selamat pagi, Assalamualaikum.